wonten sela-sela aktivitas sampean. Sareng kula Naima Agisti Prastia ingkang ajeng nyukani wortes-wortes paling enggal lan teraktual. Kamis 25 Mei 2023. Pemandian Toyo Genter, Pancuran 13 Kuci Tegal diterjang Benak Bandang. Lebet video ingkang beredar wonten TikTok. Arus deres saking Lempen Gunung menerjang pemandian Toyo Genter Pancuran 13 Kuci Tegal. Miderek piyambakipun peristiwa punika kedados ing Jemuwuh 24 Februari 2023. Wiwit tabuh 3 sore ngantos 7 wengi. Mekaten informasi terkait viralipun video Benak Bandang wonten objek wisata Kuci Tegal. Sugeng enjing lan dumugi pinggih wangsul. Kula Naima Agisti Prastia